Lah iya, arek ya ame ana wong rene kaya ora sida rene. Iki maksude iku do nggarap wong tuwa apa piye maksude? Ame utut ae ora iso ngene. Arek yo ame rene kaya ora rene piye arek. Tintane wong tuwa kok ya ora rene-rene ame utut ora iso pati. Mun Monggo. Helme pundi, Yus? pati ya. Mati ya monggo, monggo. Lek jek lek aku tutut no. Sik. Anget ya, Mbak. Iya, wong tuwa le ya. Iku sik. Koreke lah rada angel aja, Mbak. Ana apa le ana apa? Ngene lho, Mbak. Aku dhisik yo bos yo juru mugi yo sukses lah gampangane. Ora duwe utang, ora pikiran apa-apa. Lah saiki aku dadak kapal iku sepi. Biasane ku anggo iwak iku pirang-pirang ton. Lah saiki kok mek sak ton ora gak ono, Mbak. Iki aku bingung ceritane. Iki kowe iki juru mudi le ya. Juru mudi kapal apa le? Kursen apa? Yo kowe kapal barang iki kan. Pokoke loro iwak no le ya. Loro iwak. Lah mangsa tem iku kowe iku maksud tem kowe iku ben entuk iwak akeh apa ben piye maksude? Yo ben tok iwak akeh. Dhisik pirang-pirang ton kuat. Lah saiki setengah ton ora kuat. Maksude kowe iku ben entuk kaya, entuk dhuwit akeh, mbok nggo ngingoni Anak bojo ben regeng cara ngono luwih kunjul akeh, iso mbanding wong-wong iku le ya. Tujuanku aja kan. Baik iku gak iso apa-apa le ya. Nang pidungeng jaman biyen le ya. Aku roh reti nek kowe gelem njaluk le ya. Ya njaluk karo Gusti Allah. Cuma iku lantaran ya. Kowe ning Gemaja Koncang le ya. Ning Gemaja Koncang ya. Kowe nang Koncang sisih wetan le ana makom jenenge Mbah Singobarong. Kowe njarah ning kono le. Njarah ning kono kowe iku Pak Udut le ya. Kowe njarah ning kono iku njaluk karo Gusti Allah, Mbah, ya intine nek iku rahasia dhewe pribadi ya. Iki temeka ngono ndudono jurusane ora ana beban apa-apa. Nah, kowe ya. Ning kono iku ora ana beban apa-apa, intine kowe nek wis jaya, lek njaluk kok kono bebane nanggapno gamelan. Tanggapno gamelan sawit. Ning kono nang gone makome Mbah Singobarong ya. Lah kowe nek wis mbok cara maksude wis limpah-limpah alwah-alwah kunjul akeh rezeki wis cara ngono wis kaya ya. Ora ana beban apa-apa, kono tanggapno gamelan sawit. Mbae ya. Iku wis kono wis ayem. Ora ana beban efek samping apa-apa. Iku kowe rono iku 7 jemuah. Ya, 7 jemuah nang gone Mbah Singobarong. Wis mbah tujuan nek masalah iku gak ora tak dudono ning tak dudono dalan ning kono. Kowe jawab apa mbok piye ning intine mbae iki lek ya. Ngandani yo gak ana beban apa-apa. Intine nek kowe jaya ya tanggapno gamelan sawit. Mbah 2 jam, mbah sejam iki wis batine iku tok bebane. Tetep kowe nek karo bala-bala wis termasuk iku makome Mbah Singobarong Koncang sisih wetan ya. Nek iso ya. Kowe nek ngomong pikiran mamang nemoni Mbah Nyamin. Sing Mbah Nyamin sing kulino barongan gitu ya. Sing lagi terkenal ya. Iku Mbah Nyamin iku sing ben dijawabno apa dituturno kono persyaratannya apa. Ya. Ora usah neko-neko. Ora usah ado-ado ya.
Kowe kok ora le nek nang kok kowe pikiran bingung kok mara rene le. Sing ngomong sapa? Anu sing ngandani yo. Ya sah, ngene le ya. Tamuku iki ya ora istilah ra ngundung kowe ya. Tamuku akeh. Kowe iki tak anane ini yo lumrahe meh wong tuwa elek niki gak apa-apa ya yen meh wong tuwa ya. Iya, paham aku. Jen meh wong tuwa ya yen niki lah. Mbak yo niki gondrong niki Mbak gondrong anjen yo gaul. Iya gaul. Aku tolong ya tak. Iya. Dia sampi ya, komen sampi. Aku tak anu ya. Neng iki dukun iki ampuh tenan ora janjane. Aku kok ijo ragu. Sesuk tak goleki Mbah Yamin ae. Nek menawa Mbah Yamin sik luwih iso dipercaya. Dukun iki ketokane koyo dukun abal-abal kok.